Gelaring cerita, monggo. Gunawan. Premara reh mangus wamya ngambrangeng kadi karunaning kaswasi aneng marga memalakung risang gonta wastrat mojo leng-leng lalu hangulati surya mangkrang sang waya ladala adikku bocah Bagus Wibisana kowe bakal menyang endi di Nuwun sewu Kakang Mas Kumbakarna. Kalilan kula badhe nyuwun pamit, kula badhe nilaraken bumi Ngalengka. Wibisana sampun tanpa guna mapan wonten ing bumi mriki. Sing ditundung lunga karo Kakang Dasamuka ora mung kowe. Lelakonmu karo aku kuwi padha. Kakang Rahwana wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik. Aku ya wis ora krasan mapan ana negara Ngalengka. Banjur sira Yayi bakal menyang endi Gunawan? Kakang Kumbakarna. Ingkang rayi badhe nyuwun pangestu lan nyuwun pamit. Kula badhe suwita wonten ngarsanipun Sang Marteng Jagat Rama Wijaya ing Pancamati. Kagyatri sang kapirangmu winangkul kinempit-kempit. Dosang reknaning bawana. Ladala Kusik Wibisana Kusik apa kira-kira kowe ora kleru yen kowe manunggal kelawan Rama Wijaya mangka tanurunga Rama Wijaya besok bakal gempur bumi Ngalengka tegese siadi tegel tega mentolong rusak negaramu lan gawe kapitunane kawulamu Wibisana. Elinga ya Di, Ngalengka iki bumi kelairanmu, bumi wutah getihmu Wibisana. Aduh Kakang Mas. Malah kepara kanthi kula tetunggalan kaliyan Sri Rama Wijaya menika wujud pangiman sarta pangreksa kula dumateng bumi Ngalengka. Dasare apa tek ngono?
Kula mboten mentala ningali risaking negaring Alengka lan panlangsaning para kawula dasih. Awit saking kawengisanipun Kakang Dasamuka inggih kanthi srana kula sabiyantu dumateng Sang Rama Badra nyirnakaken dumateng Kakang Rahwana menika wujud dharma bekti kula dumateng negaring Alengka. Kula saged nggambaraken menawi Kakang Dasamuka sampun seda tartamtu ngalengka badhe uwal saking kamurkan lan kanistan. Satemah negaring Alengka saged mbabar idam-idamane bangsa nenggih adil lan makmur kerta lan raharja. Yen ngono kowe tega kowe tegel karo patine Kakangmu Dasamuka. Mongko sak sedane Rama Penemban Wisrawa Kakang Dasamuka sing dadi suliye. Sing dadi gantine bapakmu. Kowe tegel tega mentala mateni karo dulurmu tuwa Wibisana. Aduh, Kakang Kumbakarna. Satriya menika jejibanipun memayu hayuning jagat mbrasta watak dur angkara. Mongko satriya anindakaken dharma mekaten kedah mahambek sama beda dana denda. Tegesipun sanadyan sanak kadang pawong mitra kulit daging yen perlu wong tuwa menawi anggadhahi kalepatan kedah pinatrapan pidana menika naminipun adil. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara. Gunawan pranyata luhur gegayuhamu. Yen ngono aku jumurung marang tekadmu, Di. Yen ngono cara-carane wong lelungan pun Kakang lan Siadi beda dalane nanging kang tinuju padha. Pun Kakang lan Siadi padha-padha darbe gegayuhan rumeksa katentremaning Alengka nanging cara lan cak-cakane sing beda. Lah lajeng Kakang Mas Kumbakarna badhe tindak pundi? Aku njaluk pandongamu Wibisana. Aku bakal meminta marang Sih nugrahaning dewa kanthi srana tapa turu ana ing Gunung Gohkarna. Sumpahe Kumbakarna ora bakal jugar anggonku semedi lamun Ngalengka durung tentrem. Yen nganti aku jugar aku nglilir saka tapa, mongko kamurkane Dasamuka isih ngombro-ombro. Luwih becik tak entengke patiku dadi rabu ing kautaman. Kurem Dewangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang memanise wis yo Wibisana donga dinonga sewang-sewangan ayo bebarengan netepi dharma kautaman. Muga-muga sembada kang sinedya rahayu kang tinemu pasuki kang kaesthi Wibisana. Mbah kula ingkang miring tindak Prabu Kakang Kumbakarna.
Raden. Dadal gayuh gekono sira Ramandaya pati ana yaksa gung cangkrama namane wil kata sini kawula nuwun sewu menawi mboten lepat ingkang dados panyawang kula menika dutanipun Sri Rama Wijaya Rumuhun ingkang sampun kasembadan ngubar negari Ngalengka. Jengandika Raden Anoman. Nun inggih kasinggihan ingkang dados dawuh paduka. Menawi mboten lepat jengandika menika lak kadanganem saking Narendra Ngalengka ingkang kekasih Raden Gunawan Wibisana. Inggih Raden. Kok jengandika mapan wonten mriki mboten kondur dhateng Pancawati. Kula kemutan nalika kula ngubar Ngalengka pinanggih kalian jengandika Raden Gunawan. Menawi pancen dasa muka kamurkanipun boten mendho ning Malasaya Ndadra. Jengandika badhe manunggal lan suwita dumateng Sang Marteng Jagat Rama Badra. Menika saestu menapa mboten kula nderek jenengan tak suwita wonten Sri Rama Wijaya. Paladala. Karanane wong yen luhung betah lopo kurang guling helinga solah jatmika yen ora kleru iki Patih Parangkuntara Patih Kertabangsa puninggih Raden kula ingkang abdi ingkang sumusul wonten ing mriki sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk. Iya, ndak tampa Patih. Ana parigawe apa? Waduh ngaturaken kedrawasan. Babar pisan mboten dugamana dampyak-dampyak barisan saking Ngalengka ingkang dipun pandhegani dening Raden Indrajit. Semunipun badhe ndelikung dumateng jengandika Raden Wibisana. Anoman malung pasampun Rapeng witing loko sari
tengaraning ngajurit kong maguru bangsa teteka ya bu tulo war panciting turang gesti rakata ingkang bojo lelayu sebet wadah ditang kethek tuwek elek keklek ulese putih ora pangkling biyen sing tau ngobong kraton Ngalengka Senggana jenengmu dasar para nyata kowe prajurit saka negara Ngalengka yo pangkatku tumenggung kumandang garba kang dadiaran kowe nyimpang ngewa utawa nengen aku goleki buron laronku ora ana kidang menjangan milar dudu kewan nanging menungso Raden Gunawan Wibisana bakal tak rangket tak go bali marang kraton Ngalengka pripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara karemu kowe bisa mboyong Raden Wibisana waton pinter jebol dadane Anoman piye Rodo muntap lir kinetap Sukayaya sinepe Dodo bang mawingo wingo wangit Jika parat murang toto Wanitan jeng Prengpa
Edian. Ngantem ra omong-omong. Ngalno dadamu. Jebol dadamu. Oh. Awas. Oh. Awas, hut, hut, wah, iki jaluk am, oh, hut, ah, oi, ah, aduh yo, wah mati aku. Aduh yo, wah. Loh, Edian, ha, loh, ah, hei, wah, Edian, colke lo, wah, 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 mati aku. Aduh yo. Oh, ah, sandak pedot tuh, ah. Oh, oh, Edian, lo, wah, oh, ah, hei, wah, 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 oh, wah. Oh, Edian. Mantep terangan. Awas. Mati. Hut, jebol dadamu Edian. Awas. Hut, jegal skillmu kowe. Yo, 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 ae. Wah, mati aku. Wah. Hut. Aduh. Oh, Edian kacang. Oh, hei, ha. Oh, hei. Oh, bom. Ah. Hut. Oh, Edian. Loh. Oh. Oh, Edian colke. Loh. Wah. Oh, ah, hei. Oh, ah, hei. Wah. Oh, wah. Mati. Raminggat kogoto sigar sirahmu.
Awas. Hut. Ho. Ah. Oh. Hei. Edian tolke lo. Lo. Oh. Ah ah. Hei. Hei. Ah. Oh. Oh. Lu Edian. Wah. Wah. Minggir. Aroman. Yo, sopo? Tumenggung Candrawati. Nyoba kaprawiran. Yo. Ngalot diadamu. Hut. Ah. Oh. Hei. Hut. Mati ya. Lo, hei. Ah. Oh. Ah. Wah. Oh, Edian mati ya. Weh. Weh. Mati. Hut. Edian. Hut. Hut. Hoi. Ah. Oh. Hut. Wah. Minggir. Oi. Candrawaksa. Nyoba kaprawiran. Maju. Edian. Cekel nggo ingon-ingon. Maju. Oh, oh. Ah, yo. Mati ya. Hut, Edian tandak kowe lho, puter Edian lho, ae. Oh, ae. Oh, ae. Lo, Edian, go. Ah, oh. Lo, ah, ah. Oh, hey. Oh, ah. Yo, ae. Ah. Hey! Ah! Minggir. Gatot Kaca. Waduh. Edian, lah sapa? Raden Kertabangsa. Kertabangsa? Iya. Tumenggung Blackjet. Sapa? Blackjet? Sapa? Blackjet? Sapa sing takon? Lho. Edian.
Kelakon dadi kondo. Maju. Hut. Oh. Awas. Oh. Oh. Wah. Ah. Weh. Oh. Wah. Kuto Mandhawa tata gati wisaya. Om. Hey. Oh. Ah. Oh. Ah. Ah. Hey! Wah! Wah! Ah! Bang! Ah! Hey! Hey! Oh! Hey! Ah! Oh! Wah! Wah! Ayah! Oh, mati ya. Hey! Oh! Wah! Ah! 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 Wah! Hey! Ah! Ah! Wah! Ah! Hey! Hey! Ah! Wah! Aduh! Hey! Ah! Hey! Ah! Wah!
sekan jroning kewa mandika tun selang pedhangipun kang ketaman brojo Indrajit ponak aku lanang nuning nggih Paman Wibisana kok nganti bantah dredah munggah Pancabakah iki ana lelakon apa Blakasuta blak kotang terus terang kula dipun utus dening Kanjeng Rama Dasamuka supados andherekaken jengandika kundur wonten ing kraton negari Ngalengka. Mestine nalika ana pasiwakan kowe lak ya ngerti, aku digusah kaya kewan ditundung kaya sono. Lan wis dadi sumpah prasetyane Wibisana. Aku ora bakal ngancik negara Ngalengka sadurunge Ratu Ngalengka kae bisa disirnakake. Wah. Menawi mekaten jengandika mboten saged dipun eman. Karepmu saiki piye? Arep wani karo wong gerang apa piye? Bayi wingi sore isih semono wae kok sabetane wis ngungkuli bapake. Kelas 2 SMP wis pacaran gumun. Sing diturun sapa? Ditonton sapa? Kelas 2 wis pacaran oh bapake SMP kelas 1 mbiyen. Mboten kersa wangsul kula rudha paripeksa. Ayo njajal karo wong tuwa bedane apa karo bocah? Wah. Wah. Oh. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Gigit yung papet. Oh. Wah. Awas. Dewa Bathara. Ing atase Gunawan Wibisana ki satriya pepethingan kalahe kok karo mung pring tumpuk-tumpuk. Ya,
Aku pinter gawe kemayan. Yen kowe ngerti sejarahmu, jane kowe iki mbiyen sing Murbawasesa kemayane Wibisana satemah bleger menungsa Indrajit. Tinimbang nyrimpung-nyrimpet ana ing lakuku. Tak balang angin kowe. Permara reh manguswa umyung ambrengang kadhe karunaning kaswase haneng marga memalat-kung risang ganta wastratmaja Raden Senggana kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dene jengandika mbebantu dhumateng kula. Menika sampun dados kewajiban kula. Malah ripalungguhan samangke sepisan malih kula nyuwun prisa Raden Wibisana. Menapa sampun madhep mantep tetek anggendika badhe pisah kalian warga Ngalengka tetunggilan kalian Sang Marteng Jagat Rama Wijaya. Ndak kira Sri Rama Wijaya menika minangka dutaning adil. Dutaning bebener saking Gusti ingkang nyipta jagat ingkang badhe ngisas angkara murka nenggih Kakang Rahwana. Pramila saking menika daya-daya monggo kula dherekaken sowan wonten ing Pancawati. Kula kepengin ngaup pepadanipun Sang Regawa. Kula dherekaken.
Madya Ratri wus kawuri ilir-ilir tandure banyarengi gumantine mangsa dewasaning wanci wis manjing Madya Ratri
Dedep didem perbawaning dalu tan ana jama lumaku. Hengkang kadula mung lintang luku kang mawa Prabawa sumunu sumeblak ing langit biru. Ora mokal dadi panuntuning wektu. Kawuryan Sesadara kang Wasiniwaka aglar kang taranggana sumewa mesem ratuning dalu. Kawis tingapi Nastika Cinandrayayah Kenyormaja kang wis ndungkap jagating asmara. Mabukuh kang lintang wuluh sinambung gemak tarung banyak angkrem kadimesem Jaka belek mermelek Jaka tuwa mencorong ngemu Prabawa. Hanggegancang ambelah kiblat nenggih lintang Bima Sekti katon Birawa kadya Sang Bima ingkang lagi kurda mrawasa Sang Nemburnawa weh Prabawa gara-gara Eka bumi dwi sawah Trigunung catur samudra Pancataru sapangonan Sapta pandita hasta tawang Nawa Dewa Sora atu Goro-goro. Apa to isine goro-goro? Blas renek isine apa-apa. Sedaya namung anengga mijile ponang durpres. Repat kono kawan mlampah ngeksi kondo Kaya kalwara rasa biar lintang kumedhap titi sunya tengah wangi lumprang kandaning puspita karengganing putyanira Sang Trijawara mrengeng
semprengmu petahe apa mbok yo guyu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Komplit le. Ya. Ning kaku kowe maca Arab ngene sik kaku. Ora apa-apa bojoku lek ora kaku ya nesu. Tekan dindi ora. Nderekaken sedaya para warga masyarakat, apike tek kaya ngene, becike tek kaya ngene. Jumbuh kalian pangandikanipun para pinter mboten wonten gaman ingkang ampuh kejawi namung gaman kerukunan. Merga sing jenenge cerah niku dadi bubrah, ewadene rukun niku dadi santosa. Tanpa benten kalian para warga masyarakat ingkang lenggah wonten ing Kulumutan, Saradan, Madiun. Ingkang rata-rata menika nggih wonten ingkang petani, wonten ingkang dados tukang, wonten ingkang pegawi, wonten ingkang dagang. Kula dongaaken mugi-mugi dados petani panenipun taun niki lancar, sukses, bathine akeh. Ingkang sami padha dodolan dagang apa wae, muga-muga le dodolan diparingi laris, bathine melimpah ruah. Ingkang dados pegawe negeri muga-muga belanjane ndang munggah, pangkate ya ndang munggah. Allahumma. Ewadene ana sing tukang dadi tambal ban, muga-muga akeh ban bledos. Sik kelingan kok isih ngene iki ora dieling-eling ilang tenan e. Ayo. Anggumun bareng kulino nek bintang tamu Banyolan ilang kabeh malian. Iya. Dan secara spontanitas menika wau dipun kersakaken kalian Pak Agus Proklamanto. Apik men ya asmane Proklamanto. Mbok menawa laire pas hari kemerdekaan mbok menawi. Nah, nggih. Agustus mula ya Proklamanto. Golek bintang tamu bingung, ya. Sapa-sapa ora nek sing iso, ya. Sak percil wis isi, ya. Terus apa ki jenenge klitik kluthuk ya wis isi. Ya, Au sambat ning sapa-sapa telepon sapa-sapa. Ayo. Sambat Mbak Elisa. Ya wis tak iseni. Ayo. Jadwale kuwi lho. Ayo. Lah tujune kok ana mutiarane para bintang tamu sing ripalungguhan iki lega lila ikhlas lahir batin. Biasane bintang tamu lek dijog dadak niku janjane akeh ra geleme. Tanpa mitung anggarane pira, gandeng sing nelpon ki adine dhewe ya kuwi Bu Sukesi Rahayu. Alhamdulillah Mbak Lucy Brahman hadir untuk menghibur warga masyarakat Kulumutan yang tercinta. Kuwi ya sempulur lho kuwi dadi bintang tamu awake dhewe isih cilik parandene panjenengane ya wis kondang sprene. Ha iya. Ing atase ya umure ya wis ora enom neh ning merga kreatif. Merga sregep sinau, merga akeh srawunge, ora aneh ora mokal, panjenengane tetep ditresnani karo piyai akeh. Wis muga-muga tambah lemu. Ayo. Colek besarna cucuk le mbleh. Mbleh ora. Didongake tetep sehat walafiat dan semangat. Pak Bupati tasih lenggah. Alhamdulillah Pak Ariwur, piyai jangan le tresno karo budaya. Wong biasane mbiyen lek Agustus utawa pas usum bersih desane ning Madiun ki enek wayang 3 titik ngono kuwi kabeh ya dirawuhi kok. Iya. Rono keri dhewe mesti ning panggunge dhewe pamrih men iso mirsani nganti sak tancep kayane. Ya merga panjenengane bar mirsani wayang ngene iki ora langsung sare, ora langsung istirahat
ning bablas ya kuwi nindakake salat subuh berjamaah keliling neng laladan Madiun pendak bengi pendak esuk ora ana kendate ndongake karo warga masyarakat Madiun muga-muga kabeh dipun paringi lancar sehat dan barokah semuanya. Pancen ngono kok, Gong. Ngono piye? Lho, sing jenenge pejabat lan masyarakat sing apik kuwi kudu padha-padha len tresnani. Sing dhuwur tresnani sing ngisor ya tresnani karo sing dhuwur. Lah, carane tresnani iki kepiye? Selalu memanjatkan doa. Nah, masyarakate ya ndongake karo Pak Hariwur, ya Allah, kula nyuwun dumateng Gusti, mugi-mugi paduka paring amanah kesehatan, kawicaksanan dumateng Bapak Hariwur Satmah saged mulyakaken sedaya para warga masyarakat Madiun. Kuwi wong cilik. Pak Hariwur ya ngono meni ndongake, ya Allah, mugi-mugi para warga masyarakat Kuling Madiun sedaya dipun paringi sehat walafiat, murah sandang pangan, tentrem lahir batin slamet donya tekan akhir. Nah, ngono kuwi. Anggere saling mendoakan kaya ngono, insyaallah ing Madiun kene tetep anane kondang ngomandang ora ana sambikala sawiji apa, beda karo wilayah liya-liyane yang terkena kasus. Aku bola-bali telepon karo Pak Hariwur. Ngatos-atos lho, Pak. Niki kathah sanget niki KPK, Pak. Ngatos-atos. Jawab piye, Pak Hari? Nggih, Pak Dalang, kula sampun atos. Oh, semprul ki ora muni sing ora-ora. Sembah nuwun ingkang baken Pak Hari sehat walafiat. Lho, sapa meneh sing tak sambati? Jenenge sejarah mila Pak Hari kala wau nembangipun caping gunung niku tema perjuangan. Nalika panjenenganipun tasik ngasta dirut wonten ing Arta Kencana. Saiki tek ra tau wayangan Arta Kencana. Ora kudu to wong ya genti pemerintahan. Ning nyatane panjenengan isih tresna karo awake dhewe nganti ripalungguhan iki digawa wayangan ning PSHT. Wingi awake dhewe diboyong nganti nggen pusat Partai Golkar ana ning Jakarta iso ketemu iso sungkem karo Pak Bahlil kae lantarane ya Pak Hari Wuryanto. Kaya ngono kuwi pamriya apa ora kok seorang Cahya Kuntadi sing digadang-gadang dikudang-kudang men sing jenenge seni wayang sebagai jati diri bangsa tetap mendarah mendaging berkibar di Nusantara oleh Pak Hari Wuryanto. Omongane apik njaluk tanggapan neh bal-bale kuwi. Ora lek diparingi ya matur nuwun yen ora ya matur nuwun sing ngene iki. Sembah nuwun dumateng sedaya kemawon ing tasik kepareng jenak pinarak alhamdulillah. Kanca-kanca karawitan Madangkara mangesti darmaning kabudayan rahayu jangkep sowan mboten wonten ingkang cicir. Tur gumun kula Madangkara niku nuwun sewu Pak Hari, benten kalian yoga-yoga sanesipun. Menawi pas sampak ngoten sedaya menteleng. Menawi pas tlutur sedaya menika nggih mringkus ing dados pasuryanipun. Ngoten niku. Enek was tlutur wae panggah menteleng ya enek kancane dhewe. Wis matur nuwun. Rata-rata para sarjana seni, magister seni, wonten ingkang guru, wonten ingkang dosen. Mas Danang ing ngasta Demung menika dosen wonten ing ISI Surakarta, jurusan karawitan. Lha menika. Yoga iki dosen. Lho, ngawut kowe ora. Ugi ditambahi dosen melih menika Bu Sukesi Rahayu. Menawi guru pirang-pirang niki sing kulino ngakali fingerprint pirang-pirang niki. Guru ayo wis jan jos-jos doan pinter ayo. Iso sithik jarine karo kancane iso padha. Ayo. Matur nuwun. Paranggana ingkang sowan wonten Cik Luk Patmo 67 muga-muga warga masyarakat Klumutan entuk pitulungan saking Gusti Allah taala. Pitu niku 7 mugi-mugi tujuanipun Pak Agus Proklamanto tansah dipun ijabahi dening Allah taala. Wiwit saking sisih wetan piyambak menika pulunan kula. Ponakan to? Ya. Ponakan lek dibasakne ora penakan to? Ora. Pulunan. Ha ngono kuwi. Pulunan. Menika saking Laladan Tulungagung. Mahasiswi wonten ing UNS Surakarta. Naminipun Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Sinden, ya sinden. Yen prei ora nyinden, wirausaha. Usahane apa? Neng omah enek kolame diculi lele. Dadi bar nyinden anggar lelene gedhe-gedhe cuwekeli dhewe karo Winong.
Nyekel 3 no kari 2. Ayo. Sing siji mbuh ning ndi? Ayo. Winong kuwi. Golek ora temu. Ayo. Nggih. Ngareng nggih mlaku terus ceblok. Ayo. Aku iki mumpung rong kaji tak ngene sih ngono lho. Mbak Winong Nawangse. Kalajengaken angka kalih menika Mbak Birgita Ayu Setiani Haryanto Purnomo. Anakku Pak Purnomo kae. Saking Laladan Kediri Kota Tahu. Nah nggih. Menawi jenengan tindak wonten ing Laladan Kediri miyos wonten alun-alun ngwalor ngoten waton wonten tahu sing kuning nggih niku ingkang nami tahu takwa nggih niku. Aku mbiyen karo Birgita bar Birgita mulih ning nggen Kediri digawake tahu takwa tahu kuning. Nggo Pak Dalang oleh-oleh saking Kediri. Iya. Enake ora umum digoreng enak, dipangan entah ya enak. Tahu takwa. Heeh, ora percaya nyoba. Tahu takwa karo apa jenenge kae? Sing anu gedang apa kae? Dawa kae. Gethuk gedang Mbak kuwi. Wong Birgita ki ya pilih kasih. Kudune lak sing dikeki gethuk gedang karo tahu lak kudune kabeh sak rombongan. Ora, mung loro. Sapa? Siji aku, loro Arif nglumer. Wah, termak peringis ngono. Bul. Nggih. Assalamualaikum Mas Arif. Nggih. Sakinah mawaddah warahmah nggih. Piyayi, le tresna karo budaya nganti kaya ngono kuwi. Ayo. Arif nglumer iki bareng dikon foto bareng karo Agung Kodo meh padha. Angka 3 menika Mbak Dian Munasirah sarjana seni magister seni asli saking Pule Pilang Kenceng Madiun. Oh, menika. Nganjuk pilang kenceng mripate ngantuk udele bodong. Wis peputra le? Wis peputra. Wis peputra loro iki malah sing nomor 2 iki lagi sik cilik sik bayi. Ha iya mau nganti ngampil daleme ibune Pak Lurah ning kono. Ha iya. Eman-eman yen dibuang. Ha iya. Aku mbiyen yo ngono. Tahu aku karo Bukesi tanggapan ning endi Lampung Bukesi ya. Ning Lampung gayane ra tak cipok dhewe ora. Gayane ora ngerti. Ya ngono kuwi mau resi ngono eman-eman lek diguak eman-eman nangis. Ha iya. Wis kaya ngono kuwi dadi wong tuwa. Kaya anggere entek omongane ngene. Ayo. Menika saklajengipun menika Mbak Mira Kirana. Waduh piyaine. Kemarin engkau masih bersamaku, berjumpa dan merayu. Adakah hari esok bersama Arif nglumer? Mbak Mira Kirana asli saking Nganjuk ning sampun hijrah wonten Sukoharjo ya Mbak ya. Nggih, Pak. Sukoharjo. Nggih, makmur terus. Nggih. Kalajengaken menika Ibu Sukesi Rahayu sing lumaing jagat kureping langit wong wadon sing ayu lair batin, setia karo bojo, setia karo anak, ora ana liya ya Bukesi. Prestasi kula sak kanca menika ya merga le tabrire prihatin Bukesi menika le poso Senin Kemis, le poso Weton, poso Ndawut niku mboten ati leren sing ngunduh kula sak kanca. Tepuk tangan untuk Bukesi. Tur lha iku tresna karo Bukesi ki ra umum. Ayo, angger prei tanggapan ayo bocah loro dolan anak-anak gene omah. Dolan ning ndi, Le? Takjak dolan ning mall. Wah, tuku apa? Ya mbok tukune apa penting dolan ning mall sik. Saka mesrane ya ampun tangane Bukesi tak gandeng terus rapet ra tau tak culke. Waduh, mesra romantis. Lek ora tak cekel terus dhek njupui apa-apa, Dek. Malah ora. Ayo. Kalajengaken Mbak Trihastuti Retnawati. Wah, piyayi jan kaya tentara bar terjun bebas. Ayo ngerti lek trotoar iki atos mesti diambung. Ayo. Ya kuwi karmane kulino ngambungi wong-wong ya ngono kuwi. Ayo. Tegese ngambungi anak-anake kuwi lho sing sekolah ning UNS. Ya. Menika saking Widodaren Ngawi. Mila piyayinipun nggih kados widodari. Luar biasa kaya. Mila menawi Mas Bagus Bagaskara menika Mbak Tutik mboten rawuh jan kaya dilolosi otot bebayune.
Jeneng ngefan iki piye to? Nggih. Kalajengaken menika waduh jan kaya simpingan wayang niki lho Pak Es. Lek saka Winong niki cara wayang nggih Janaka, terus Birgita cara wayang niku nggih Anoman. Ayo. Lho, Anoman iki dawa umure lho, Ramayana Mahabharata nganti tekan Kediri lho. Nah, saya gede Mbak Dian niku cara anu ya Gatotkaca. Mbak Mira niku Gandamana. Bu Kesi Rahayu iku Kurupati. Anake pirang-pirang. Terus Mbak Tri Hastuti Retnawati kaya Raden Werkudara. Ayo. Ayo. Sawangen kuwi tangane lak hobine Mbak Tutik kuwi. Dene ingkang minangka pamungkasing paseban menika Mbak Lusita Sari nggih Mbak asline. Lusita Sari. Nggih. Biasane pinggir dhewe nek buta brahala ireng. Ning mergo enten jenengan kula dol. Ganti Bathara Bayu. Bayu niku dewane angin Mbak Lusi. Dadi jenengan lek ngetokke angin kok bokong dies ngono semaput kabeh niku. Ayo nggih. Sembah nuwun nggih. Tek omong dhewe kaya dalang ya. Tak nyuwun pambiyantu luwih dhisik karo Mbak Munasirah sing saka Madiun coba kaya apa. Ayo Mbak Munasirah, karyane Mbah Sukron apa apem